Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ra entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya ta. Lah mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gini ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ngapa ya kok kelamat-kelamat? Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. Kok kelamat-kelamat? Apa encen ngelak? Mbok mimik sik lho. Engko kae putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Wes dicampur. Campur apa? Campur apa? Endomelek. Iya, Mbak. Iya, ayo, Mbak. Atin. Wiwitane anderek sang pekek. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa ku, Mas? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus kok ngasih ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewe bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki suwe-suwe nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah kok ngijenme kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ra entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya ta. Lah mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gini ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hai, napa Pak? Ayo. Biar tok nggo kaya wae apa nek ngladeni satin. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idepe saiki golek sing kriting. Ha iya to. Hidup kok keriting. Lah men iso cedhit-cedhit. Heeh. Iso nritil. Ora men trimo sak rambut-rambute. Heeh. Maksudnya piye? Ora men trimo rambut hidup biasa saiki wong wedok iki. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep ki ora plurus ning rada riting sithik. Mula kok ana sing mlengkung ngono bareng Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye ta? Rada ngene lho, mlungker-mlungker lho. Monggo kuwi goleke angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Ambos ana kuwi duwe ora tak kono. Kowe duwe rambut. Pengen aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ritil. Maksudnya Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye? sawite tenan. Gede banget. Sirahe piye? Ayo sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya. Neno. Sawan menyang kutha gedhe. Ya kene. Kene. Jenenge Najeng Mampo. Ora apa-apa nek buah kok ya. Ora ngarani buah. Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wes aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi, Iki apa? lho kok papat. Sik to
to. Kurang ajar kowe. Kosek to. Ora kosike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane ling junjung wong loro. Rai. Ra jeruke loro edeng. Ora wae, ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeroke. Kowe Bendera terus yung yun Neno selendang kuning kang saking bukit suara kurang permana ning wasis ning wasis angung rum marang bendoro. Ngapain kok kelumat-kelamat? lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. Kok kelumat-kelamat? Apa encen ngelak kok. Mbok mimik sik lho. Engko kae putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi? Kopi engko pahit. Weh dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? luru. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya, kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku toh. Aku pengen melek ya kopi bae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Kok sike kok ora sadar iki ngopo? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek. Kok bahasane Indomel? Anek arep ora turu mang. Gantian wae. Apa? Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomelek ya iso ora marahi ra turu. Piye, Mas? Ngletak kalenge. Piye? Ayo. Mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo? Pancen kaleng kok teng gledhek. Kowe kudu Kok sike? Lah endi lho? Aku ora weruh kok. Ono kok. lho kowe iki mare aku umpama ngledak kaleng. Heeh. Ha iki ya umpama kaleng teng gledhek ki ora apik. Ayo. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. Iya, lah endi kalenge ra ono. Kok ngemat-ngemat kene ngopo? Wis ganti bathok weh.